kalau gitu kita panggilkan Riza Amora. Ngopo awak dhewe biyen kebedo yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jeluk jarne wong tuamu wetone ora Pasukan Cidronya boleh nyanyi bareng ya. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman rasita bebojoan. Satuan ku dalu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya
wong tuamu itu ra ketemu apa sanggane wong tua ra marenge kaya ini nasib sing darasake yo ngopo awak dhewe What the